Monggo, monggo. Sing akeh masalah mrene. Ayo, ayo. Urip ket minok penggagor kaya ngene ae. Nek perubahan blas. Duh. Opo kae? Apik men. Jajal rono lah. Kok ono enek solusi. Rene Mas, enek dukun apik. Weh, dukun serba bisa. Wah, tenan pura iki. Tenan. Tak jajal lah ya. Langsung Coba Bu. masuk. Oke. Assalamualaikum. Kula nuwun. Bah. Bah. Waalaikumsalam. Monggo Le mlebet Le. Ajeng napa? Ini Mbah, aku akeh masalah. Apa sampean iso bantu? Oh iya Le, rene yo. Lingkuh kene Le, dhisik Le. Monggo. Oh, nggih, Mbah. Baik. Mbah, rezekiku kok seret ae to, Mbah. Iki kira-kira sampean iso ngkai aku solusi apa ora? Jan njaluk tulung tenang aku, Mbah. Oh iya Le. Oh iya Le, rene Le. Lingkuh kene Le. Oh, nggih, Mbah. Aku coba nodai lho, Mbah. Potonganmu yo tekek gek ndang lumah. Nggih, niki lumah. Loh, Mbah. Sing syarat ki rezekiku lho. Kok malah mau USG? Piye toh? Menengo, ora usah kenying. Lagi nyetel sinyal iki. Loh, suara apa iki? Kayak wong gelut. Apa cacinge perang? Mbah. Kuwi iki swara wetenge keluwen. Kayak iki dukun model opo neh to yo. Di, Surci. Dalem. Pripun, Mbah? Kae, tolong jukokno sapu nang. Oh, nggih, Mbah. Niki sapune, Mbah. Loh. Tak kok sapu, Mbah? Wis, menengo. Iki alat spiritual nggih ngobati. Gini wingi tak nggo nyapu kandang. Apa ya umpan? Mbah. Dadi piye? Rezekiku iso lancar apa ora? Gampang. Sing pertama, gelem tangi isuk. Sing kedua, gelem kerja. Sing ketiga, ojo sering-sering graji amben. Iki dukun apa motivator? Wis to, jajalan sik. Engko lek seret rene yo meneh. Rene meneh nek panggah gagal, ya bangkrut to, Mbah. Bayar 1.000. Ora sama itu.